instruksi Nduk Vida tak omong sampean nembang bae video Gentari kowe kalah. Bae kaya jolo video tapi yang Gentari kaya sehat ya. Dandane Gentari ki mbok. Ngomongi Pak Joko jan pinter kok ya ora petingane Kyai Sepuh ki apa kok ya Mbah. video. Mbah, ngertake danci. Aja dicamani ngono. Lho menapa? Kyai ki tok bagus lho Nduk nom-noman. Ya, tenan. Wah, jenengan kersa mboten, Mbah? Kula pun kedereng. Iyalah, kok ya. Cahayu. Oke. Gunung Sing rendah mawon sing gunung menjal udu. Seka, apa ya iso luwih nek ngomong kok malah panturane metu. Lah nyembah dipasno. kudu asin. Terus ke Gentari genti ya. Lah. Kalau dia muncul malah di rumah. Ya. Ketika aku ayo pacitan serwi jemblengnya cuma pisan tok. Kayak Mbak Mufidah mau berarti. Oke, berarti Mas. Ayo takut dulu. Jana. Dua, tiga, lima. aja kebablasan kaya pocongan kebablasan ning kono. Aduh. Aku pececer tekan ndi aja koyo. Lah aku krungu kaya dijeli Pak Joko aku. Napa? Apa? Pak Joko wudu yo an. Lah iya. Kok tegele Pak Joko karo wudu aku. Aku wegel nek siswi padhe disepele lho. Panas ya ndak. Panjenengan samping gunung menika disebut dening panjenenganipun Raka Mas Purnam saking Balikpapan. Oh iya. Panas udan. Ya. Panas udan udan panas panas di udani. Kuwi lho Mbak Genta. Piye? Panas di udani kan dadi malah enak ngono. Aku lek kudu nang udani. Mudani sapa? Rangga. Oh. Oh alah. Lah lek pomo duwe bojo kaya Gentari iki roku kelek rabi nang sing meteng malah sing lanang. Diperkosa dino. Ya. Enduk. Sampai Saut Gentari. Latihan wadon sarata lanang mane banyu ya cengkok elok Ya. Monggo dilanjut.
Kendangnya disetel Mbak. Sing ngendang ayu, keplakane ra ilok-ilok. Sing lor sing nyanyi kaya midodari Aku. Sing kono ditanderayu kaya widodari aku. buta geni. Aku buta geni ndak pernah nggone mbokku obong kabeh. Lah pokok kuwi. Dok. Lah iya. Iya ndak? Gentari ya. Dek cuman jorek kelingan Umum. Iya, memang kalau rock itu seperti ini ciri khasnya gitu. Iya, tapi jangan sampai kerasukan. Oh, tidak, Pak Tungtat sekarang sudah aman. Pak Tantu tuh Pak Tungtat. Oh, Pak Tungtat. Iya. Ya. Semangka. Syukur bisa gunung bisa
terima kasih perkara gojekmu sambung ning Manji gara-gara. Ayo lu tekelakon mengko ndek malah karahinan lho. Ayo tak delekke, Mak. Kuku sing